Menang ini ngintui pucuk imanutan ini gila. Pucut hipon hamong halet gondal kandul mepan neng talingan hakemane para putri anting-anting cangkeping di pusono. Semoga Mbak Chandra kata menanggami pun dari Mbak Chandra. Jinyuan Pak Gundani ngatresan mau. Semoga. Mingin aku rawis pesanan aku pinanggih kelawan segera. Nela aki rosso terus no setemah kepingin urip bebrayan sesandingan bebarengan. Mengerti yo yayi wong urip kono ora gampang akeh banget sandungan ran rubedane. Mbok menawa iki kabeh wis dadi pacobane uripmu lan uripku. Muga Gusti paling kekuatan marang aku lan kowe yayi. Oh,
Sugi, sembah nuwun Mbak Candreng kekatemben kula kemaring sopan. Lumantar panggodaning katresnan sampun katon mirungganipun kira pangli perkunjuk ngarsanipun sedaya para pilenggah mugi saestu dadosaken suka erna ing penggalih.